Banten Punten awak gitu. Empon. Bukan barang baru iki. Cuma rupane wae lagi sampean wasi utawa ya lagi lah nek rupo. Tapi nek imane sampean ngene wis krungu getarane. Getaran apa wae iki omongane kelas ae. Ngono arek mati nih wae ngucara wong omongan pas sih. Mati ku rasa dijalu. Bahkan jalu tambah umur dikei. Ya Allah, kula nyuwun tambah umur ingkang panjang. Ya Allah, kula nyuwun ditambahi tenaga awet muda. Ngomong arep wol-wol-wol apa nih di wol-wol ora arep popo atok ra ngomong. Wol-wol-wol. Enggak ada omongan iki muga ora. Ini ki capek Sunan Bonang kari ki. Sama nang Sunan Bonang ne ana tekeni Gawedi Kota Tuban. Tekeni Sunan Bonang Gawedi. Nang Kota Tuban ngono wong sak desa kuwi tak takok ini gemane nang Tuban e raro kok. Nek biasa nang ngene Sunan-sunan kok raro tekeni. Piye ngono? Kota Tuban sendiri tekeni ngono ra sak desa. Plonga-plonga sebutannya kari ya nabi wali kiai santri wong tani sebutannya kari ki wali nabi kiai santri wong tani bagaimana pedagang dan orang yang priyayi. Ya, kono wis dilebono rokok kok wis ana donga njero. Ora tau diumbar, apa diumbar? Diumbar-umbar ora tau pedagang-pedagang. Maka apa sing dituku iki mau wis dilebono rokok. Siji karo sing didepi dhewek. Nah, Tuban beritane sebar iki ayam jawang Tuban. Pokoknya warga depan ayam teman berduit sekondi duit orang dengar masalah duit duit modelnya kayak nanti nenek masih saya nang karpe pengen di apa nggak duit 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 teman sorry karpe mas nang gawe kan nang gawe ini kape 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 doang gawe dia kan dunia orang melaku kape kayak gak melaku gak melaku kape kiri gak melaku gak melaku kiri melaratiku megawe kinta sikil iku metengen kabeh ra iso ra iso mesti kiwa ya mbek tengen ngono lho wong urip dadi dosa ya mulya ngono lho mun mulya tok ra iso padha wae ingkli barang dadi ngono ki sing lelek-lelek ngono ki liwat barang elek-elek ora dewek metu ki liwat barang elek lho mlete lho nek kadung iso pacisan ngene iki menungso urip dewa. Kau ngono najis, ya kau yang lewat barang suci dapur, lumbuyumlah. Wakil kak. Dosa ngene iki duwe tamu, tamune ora disugoi, awak dhewe ngombe. Dosa. Kowe nek percaya karo Gusti Allah, kudu percaya dina akhir. Ya kudu percaya, ya kudu mulyakno tamu. Nek mulyakno tamu karo apa? Tamu ora disugoi. Disugoi omong tok tamune dhewe wis pinter omong, mbok sugoi omong. Apa anem kae sih? Kepok malaikat piye? Wong kono nggo ape nggo apa? Ngopo nang kono tumpukan to. Dadi ngrungokno omongane dhewe. Lah, ya karimet kuwi omongane dhewe. Nah, sira karimet apane ya mbok. Pokoke saya urip kaya aku berarti ya aku ra karimet. Ora wis sampean piye karis pokoke uripku ra ndek apa-apa.
duweku sing maha kuasa. Dunia iki ana sing maha kuasa, Pak. Ana Gusti Allah. Ana sing dikuasakno. Sing kuasa ku sapa? Nah, sing dikuasakno ku sapa? Sing maha kuasa ku sapa? Oke. Kuasa nang ora maha iki piye ta? Nek disogok kuasa. Tapi nek maha ora kena disogok. Iki sifat-sifatnya berikut nih. Niki. Bosenan. Untuk kau ini sifatnya bosenan. 1, 2, 3, 4, 5. Bosenan. Nah, kok saya ngomong ini apa ada baku? Yo. 2 bujuan. Kenapa podo mbak aku? Padahal aku tahu bujui. Aku tahu bujui, tapi aku ngaku. Aku ini bujuan. Apa ano rezeki mbok ngelmu mbok tamu tapi kok njoba ngono to kae gede-gede kak kene iki kadang muni ya kaget dhewe nyara muni ya nyara muni gawe tibane iki kene ola ngale Mas jatine urip niku pripun sih, Pak? Sejatine urip sejatine urip urip tenanan sejatine urip nek urip sejati iku disangoni tapi nek urip uripan mbandani kuwi urip sejati disangoni malah dicepaki enggak. Tapi nek sejati ini urip lulululul. Di zaman. Plonte manusia. Timbaro ae pikir kira. Timbaro ae. Dadak gede. Urip napa jenenge? Urip sejati kok. Ora dibandani kok. Tapi nek urip-uripan piye kan? Urip-uripan. Urip ana sing urip-uripan barang. Ana sing urip tenanan. Nah ngono kapan dudune ya bocah ta dhewe. Iso ana sing siri kuwi, iso ana sing rahasia. Apa itu hidup lho. Uangnya yang begini kayak mbak aku penang alhamdulillah kini ini masanya diwasi kari kisauan dengan orang itu ngaji kiai gede-gede masanya mana aku tak kayak radio ini wah wah masa kan sungkan ngipi gitu pasang radio sungkan apa ini tenanan kok. Ini lagi, kelakuan ku, dosa, sing dosa ki apa? Dosa ki jasad yang berjasad ku. Engko nek jare kenal zat Allah, zat Allah sing di, mbok ngene kok manusa, manusa. Zat Allah, sifat Allah. Sirullah. Wujud Allah dari mana bisa tahu tinurutan rahmati Allah dinunjung derajat ditunjung derajatnya pada orang dengar babar balas
Dan ini anak pelunti itu kayak ibu itu kan terus sampai gede nih bawa sambat ibu. Aduh, bujuk gara-gara sampai anak-anak. Mbak ibu ngelihat itu sampai nih sampai langsung sampai nih sampai nih. Ram mungkin manusia lahir perotot itu sak batu radio. Lu nunjuk pola kayak telung menit itu sekitar gede pangkling si nulungi mau. Lu sampai ini masya Allah. Pelunti diagali lu mau sak batu Korean. Iso samono gelise sama kaliku menso apa meneh pedet sapi bo lagi 5 menit cekik cekik kira pendopa wong iki pedet cek delok iki gak percaya lho sembahan subhanallah akonilah maha suci ne Gusti Allah. Akonilah akonil, maha suci ni Allah lah akonil. Tak boleh dewe, Allah tidak seperti dewe, ino dewe. Allah maha suci betul, subhanallah rabbil a'la wa bihamdi. Allah maha luhur dan maha terpuji. Dewe ino ne batuke kelma. Ya ngaku ape ora dihormati wong sih. Ngaku ape di pecel sapi ngene kada di peleroi. Lho, sik dipisoi barang kok. Untu menungso. Ya manusia jadi Gusti Allah tapi dipisahi mbek manusia kok. Lho. Padahal wis wapi. Ngene sing dipisahi manusia. Elek-elek bareng. Nggih. Gak mengangkat ino manusia. Tapi nek mulya ya ora kaya manusia. Teman-teman toh. Manusia kene kadung mulya antute wae di golek wong. Diparani wong iku antute. Manungsa iki lengkap ya tadi. Pripun gak? Manungsa iki lengkap sebenarnya. Wah wah wah. Gusti Allah sing ngerah dhewe. Alam niku Gusti Allah sing ngerah dhewe. dari kata-kata alam ya alamu ilman. Iklam. Alam. Wah wah wah. Sumpah Allah dhewe sing ngerti ngono. Ana wawune. Wawah anak. Ati sumpah ngono, sumpah mbek sampean kuwi. Wawah anak. Ya sumpah karo Gusti Allah. Nah sumpah piye? Sumpah pasrah bahwa saya lebih tahu Allah. Allah maha tahu kemari. Meniki omong marai sama nggih marisa wong dhewek ora sekolah dhuwur. Blas reso. Iso bahasa Indonesia wae lho, wis lumayan. Kayak aku iki. Selamat kok kumpul Cina bareng jaman Joko kan. Nang ora kumpul Cina nang bahasa bahasa Indonesia wae. Nggih lah. Kumpul Cina suwe nang Surabaya. Tok Semarang wis gak mengangkat masalah nakal nih. Ope opo-opo iki gak mekakat sampean roh durian jerone durian coblok iki nang lemah-lemah campur mbok apa wae sapa sing kok lumangan durian jerone lemah persis kuwi dhewe sikil tak lebono blethokan iki blek tak batekne resi ora mesine ngiji iki ora bales-bales ngene iki angkat ini resik awak pula ini arah percaya mensawari pun mensawari ini ngeblis apa ya ngeblis no apa ya itu blis no sama ini awak itu blis no ini beritaan kuno anak angkat aja beritok tora ini beritok kira arah takut ikan cam ini kue nganggung ilmu ini kari lah orang tak blis no beritaan lo adep kanca, adep wong tuwa, adep sapa wae lah kamane. Alhamdulillah lah, bawa enak. Ana dia makane ta dadi manusa iki sing kaya akik ngono. Sing kaya polpen, sing kaya lonceng enak. Dadi manusa kaya gemblong, ora gemblong, gethuk. Wah, begitu ceplok ya. Kelek be. Lemah, mbok angkatnya rusak kabeh.
Wah mantu-mantu ini rabla serah kasih nau ratu gue sampean. Terus kalau banyak sinau karir yang buat dina sinau apa wae napa ini pikiran pikirannya uang pemandangnya uang iso di sinau ini nok ini iso di pe yang muni sampean iso tak pe yang muni sampean iso tak pe sampean nang lakoni aku iso nglakoni enak nang di sampean iki nang reso ngulangi kula meneng ngono ya. Ya sampean bener jadi sampean orang ulang mengaku rumoso nampa teko sampean kok. Yo. Bangga nampa teko sampean. Kendel liwat sampean. Iman tambah liwat sampean. Sampean di poswe pangan jengkol enggak? Muatirno gampangane apa jenenge kepalsuan yang dipakai adalah kepalsuan hidup sendiri lebih baik dari berteman jahat hidup berteman banyak lebih baik daripada sendirian Nabi melakukannya delok dhewe. Hidup itu berteman banyak itu lebih baik daripada hidup sendirian. Nah, hidup sendiri lebih baik daripada berteman karep dalan. Dalane urip, dalane sikil pirang-pirang karep mencolot-mencolot dalane sikil. Dalane urip iki ra roh. Blai-blai niku iki kucing to, pitik ora roh dalan menungso. Piye menungso ngene? Wis kelahirane Karing ini Karing mbawa kon mondol-mondol sing kita apik kon tambara gelem. Wong sing di basi Gusti Allah wong iki emoh nyudono. Ketok. Pokoke sampean kabeh mulya ngono le. Dewe ino, tapi ojo diomong cangkem. Ana perasaan. Nah, sakjane wong sing ahli pikir, ah wong kok nelongso wae ngono. Manusia kok ngene dabrane rasa berpikir lembut pun iki. Sing penting sing Maha Kuwasa kan denger karepe aku iki. Kok ape kancaku iso jember mbakku mergo urung iso belajar awakku. Kabeh sapa? Kapok kok kari kene, dolan kok kari kene kapok. Gak jember sini buatan sakit mampu ya buatan sakit mampu nah sampan pengen ntar ditompo sampai sampan sampan semedi dewean jari kulo iya yeah. Nah, aku tuh manusia kok gue nyaluk nompo toko aku nyaluk cocok toko aku sampan duwi Gusti Allah duwi uang manusia kok buat tuntut kayak pangeran pangeran yeah. Pangeran buat tuntut kena kowe diperintah, kowe nek ora percaya. Nggih, nggih. Kowe njaluk nang aku tak kei ya ngono pangeran. Dadak manungsa mbok tuntut. Kowe iki jerene. Mata sahabat kok manungsa. Ayo bong. Wong aku kaya kelas iki dadi kelas oleh pendek dibenak nambah kari. Nggih, nggih. Jane wong iku ape kaya kelas. Nuntut ta lek yo iku kok iso pikiran piye. Nek kowe iku manarah wong ora mampu mbek ora wong mampu. Mestine sampean yo sing dikloter iku sing mampu. Nek ora mampu mbok kloter.
Kini wendungane robana latu akhir na inna sina au aduh, iya balas lah. Nek talilan ini mending ngono mbek wong akeh. Kari. Namo. Robana latu akhir na inna sina au ahtona. Duh pangeran kula, sinembahan kula. Kula niki pun dipikul-pikuli sampai berat. Kata tiang sing sampan pikuli sampai deteng-deteng ngene ampun ya Allah. Loh. Saya kalau ini keadaan elik utawa keadaan lali. Ini tadi lalu yang mendingan. Iya, iya. Ah, iya. Wah, toh. Kalau saya tanti keluar dengan bulan, ada rezeki. Wah, menusong. Jadi ini bagus dia, oh, kok saya tanti sembah. Kasih lali yang bagus. Ini kari ini yang benar. Iya, iya. Kiai Wirawani ngomong kayak kari. Iya. Kiai Wirawani ngomong kayak kari. Masa mana kerungu suaranya kari ini? Ojo sembah setan. Mereka pelatin dewe. Nonjuru apa kiri lu setan ini? Iblis barang kari ini nungkirin doi. Ratu iblis ini doi nungkirin. Dajjal. Ratu setan. Jalo sing pangkat piwe ini doi. Dajjal. Dajjal. Dajjal orang-orang menangi sampean. Sampean orang-orang menangi. Dia butuh pitu ini sama orang-orang menangi Dajjal. Apa itu Dajjal? Menurut siaran Quran. Enggak ngarah medun nek Nabi Isa medun tarung dengan Nabi Isa kira-kira masih ada di langit sab 2 baca Quran tafsir jalalan jalur hidup kiai kularo jenenge Quran 30 juz jenenge tafsir jalalan ya semana di Quran biasa raro mergo keterangane ora ndelimet. Angane roh wong lanang didate bojone papat iki yo mergo Quran kuwi. Amane bojone papat lho. Bojo luru bos. Ndase pe kotak yo ora entuk, tetep bunder tapi papat iso. Nomor kawe sing kenceng dhewe akeh. Aja tiba dhewe ge golek wong wedok dibagi. Kaya aku bojone mok luru wae mbosan. Enggak lagi mbosan. Iki, Pak. Kerja yang pandai dapat. Iki sekawan, Pak. Saya itu, pokoknya saya itu kalau seneng. Oh, buten nih. Berarti kan, jangan bang, kinter-kinter. Di Estoni tuh mbak, dah? Di Estoni mbak. Lo, kakek. Nih kinter-kinter dengan terawang buten mungkin. Buten sakit terawang deh. Buten sakit terawang. Manusia lumrah deh. Tapi ketinggalan langkung setunggal nih. Buten lah. Buten. Buten. Oh buten. Anak kula pirang-pirang desa di mana-mana kota ada istri saya. Tapi kak nek garap situ digarap itu wah benar sak no. Kota desa omah ditutup kabeh. Iki lha apa tetan omah ditutup kabeh. Katok. Kowe. Wah cebas. Yo. Manusia orang ki biasanya Melayu ni nampis bicara ngono kui. Wah aku sering tamu tak omongnya agama ni perbualan dia jauh ngomong itu lo. Nanti dia omongin itu tapi kok akhirnya agama kan juga ngerti sebagai penutup. Apa wong urip itu akan mati. Kamu sudah hidup mau pak mau mati manusia hidup. Jadi lu sampai mati pembiro. Berarti kemungkinan kita dulu sudah pernah mati ya Pak. Wow, apa ini kui harus akan mengalami mati. Mati sing piye. Makanya sama yang katanya minggu karena Gusti Allah ini. Tak terlalu aku minggu, aku yang gelo. Kalau Gusti Allah di minggu ini kata Pak Naman, gelo. Karena apa kalau minggu sampai aku jadi Gusti Allah. Padahal aku gak anu, mati, tak urip no. Nah, sama aku tak paten ini, tak urip ini, tak paten ini, tak urip ini, terus tak kembali ini. Oh, begitu. Sumayumi tukum, sumayumi tukum. Betul. Daki menunggu dalile po. Daki dalile. Masya Allah. Ini kaitannya menunggu, ini kaitannya gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifatak furnabilah. Kenapa kamu menunggu Gusti Allah?
Arep Gusti Allah. Desentralisasi itu sebenarnya gimana? Kayak bakar bunga bilang untuk amatan. Padahal sampai ini mau mati. Perut sak kedu, amarah perut sak kedu, bawa. Perut ini sak kedu, kayak kan gue juga kakek. Iku nih didol sadar lepek ini. Kurang sopan kali, kayak talam. Itu kalau talam sing mas. Dari panci, tawa no ini. Peju, peju, gak ngarah mayok no. Tapi ditoto kali Gusti Allah nunjuk sang ibu. Palak ditoto 40 hari menjadi ruh. Menjadi atos. Diguyu aku wis gati guyu. Wis anggapen sing kowe iku di ketok karo Gusti Allah. Nah. Dosa elek kliru. Ditutupi mek dilangi bedane apa? Kak. Salah. Kliru. Ambek dosa ditutupi ambek dilangi ngono kuwi bedane apa? Iki wong urip, Kak. Wong urip iki salah. Wong urip iki keliru. Wong urip iki dosa. Kabeh mau ana sing ditutupi ambek sing urip. Ana sing dilangi. Apa bedane dilangi ambek ditutupi? Nah, manusa kan njaluk sepuro. Nah di sepuro ini barangnya kibi, barangnya je. Nah barangnya je tapi ditutupi rano rok. Utawa barangnya dihilangi pisan, dihilangi masih ditutupi bedanya apa? Astagfirullahaladzim, mingguli zambin adim, layau berunuba ilah rok barang itu istighfar kari. Subuh. Iku apa nyusun dewi aku. Tapi nak astagfirullahaladzim li wali wali daya wali ashabil kukukil wajibati alaiya bisa wali jamil muminin iku nek melok kiai kari ngomong dewi kok isanya aku ngomong itu apa karo Gusti Allah karo Gusti Allah iya tak toto dewi bener mora tapi maknanya jelas. Ya ora Quran, ya ora hadis Nabi, ya ora ijma ulama, tapi tak ge omongan ini kelirane wong bantah. Susunan kuwi. Aku ngomong apa ngene iki ora tau ndelok buku. Lho, ngomong apa ngene iki ora ndelok buku. Enggak wis susunan dhewe. Penyakit kuwi tak golek dhewe, Kak. Penyakit kuwi sing ngene tak golek dhewe. Tak tambahin dhewe. Pripun? Ya tak tambahin iki ngene-ngene tibane sumbere teko pikiran. Oh, berarti kata-kata penyakit itu sumbere teko pikiran. Teko pikirane temok mari. Penyakit apa mawon? Penyakit apa mawon? Mawone piye? Ora ora kaya nangone dokter. Sampai ngeluh lho penyakit apa ora ora kok nangone bakul acaran iki. Nggih. Ora trimo ora mempan golek dokter. Kari awale golek dokter tapi doktere sapa? Doktere donya atau doktere Gusti Allah. Wah, hebat teman lo. Penyakit dikari. Penyakit dikari keras gampangannya. Oh, berarti ini pun nanti ini kuncinya pikiran nih, Pak. Betul. Korena niku nek cara kari sing nafsi pikiran. Dadi to kari tak bener urip. Engko lak kuwabel-abel. Kari lo tau urip bener. Kari ki urung bener kok urip yo. Mok niat bener, tapi kan diwasi wong ora bener. Ngono lho. Kene iki niat urip bener tapi wong diwasi ora bener, berarti aku ki urung iso bener. Nah, bener sing piye iki? Sing bener. Al hakmi rabbik, barang bener teko pengiran. Fala takunana. Betul. Nah, wis ngono kan ra mamang kok. Niki sak mamang kok. Nah memangnya piye kalau jam itu teman jam songo bisa jadi jam 10. Kenapa kan jam songo ramai tu? Yang dua mamang nungguin. Nah kenapa sih dimamangi? Nandunya dia kayak pagar. Dirasa subakir
dari Rangga Warsito menit sak mene siji menit sak mono siji jarene. Nek wong Jawa saiki ya ora roh ngono ora maca. Lah aku iki pangrungan tapi duwe percaya. Percaya aku. Piye? Kulo ditoto, Mbak. Pripun? Nggih, ditoto kulo. Mesti ditoto. Uripe cek saged ketoto. Jenengan. Nggih mungkin iku awak kulo sing parake ngoten. Wong kulo niki gampang nombong, nggih gampang ngertos. Nggih. Soale rino wengi jalukan kulo niku ihdinash shiratal mustaqim. Duh, Allah. Panjenengan pangeran kula jenengan tuntun urip kula paringi sumerep sing bener niku ketok bener paringi sumerep sing kliru niku ketok kliru. Nah paringi rezeki dados saged blanja dateng kebenerane panjenengan oleh dhewe blanja ora oleh petunjuk bar ya pikir gelo pas blanja. Mengkora nang petunjuk, sholat yang ngono, sholat ini nang petunjuk karek tempo, ada nih sholat tempo dah, ngono, tapi dah besoleh perintah, sholat tidak nuruti gini, kepengen dilemu wong, jamaah ngake ape, tapi kowe kilo diperintah Gusti Allah sholat apa ora, aku dah nafsu menem. Kalau nafsu nunggu berjalan kono ke diceramai kiai nak, aku pengen meloro. Kak Buddha isin tong, kak Buddha ke kampung gue pengen bo. Wang. Wow akbar, wow akbar. Meriang. Buddha tora, Buddha tora. Salam, pikiran merumbu gue nunggu. Orang ana sing dipikir ka aku kejaba wong wedok. Wong wedok iki kepengin sampe aku ngedang wong gendeng tapi rupane sing apik. Terus ratanan tak benahne, tak gandalane. Yo saiki ora petuk. Wong wedok sing ora bener takane sing praupane mah gak apik. Dene setel karo aku. Aku dirimune ora waras. Mure wong bintu aku. Kono dindi ku mesti ngaji sembahyang wiridan. Ya, kaya kiai rendahane metu. Mbawa padene. Ya lah kerumahku ngomong ngono ya, tangi dilebeni, brak-brak kaya pedet iki. Wonten niku tugas. Tugas to. Tapi ngene tok omah mbes duwe pikiran lha aku malah tak terani pintu pas-pasane. Tapi aku mboten saged dhewe. Saged sak niki buktine saged to. Mboten nek pas anu pas. Oh, ora wani kula ngrem. Oh. Ora wani. Sampe dikloter kanca sak menene iki. Tak kadene mbah tak kadene ngono. Karena guru, guru niku kula ngajari ku namene Mbah Yasin niku. Kandhane bareng nang diundang kiai aku dipengen. Dipengen ngono bar diulang ya ngono meneh. Pak wae diklotori wong kok nambahna aku. Pak kuwi diklotori wong. Anak tambah anak gampang ngomong tambah no kak duit tambah no tambah teman-teman tambah dadi tambah sampai pak bilang kau mati. Saat ini kita sekoten. Tasik lah. Saat ini teng dewan nanti ni berat tambah no kan omongan dia pangeran dia ceramah yang ngaji ngaji kaya kiai-kiai ya buka kitab. Tapi ora kaya kiai wis apa sing nang dadaku aku dirono apa gerake piye tak omongno. Apa nang prak judono karo kita tur ora perintah ya ora diperintah ya ora omong. Raosipun pripun ta? Nggih anten perintah. Anten perintah anten sing liwat ngriki, anten sing liwat ngriki. Maksudnya bangga indah karo pripun untuk pas ngoten niku. Nah, saged napa mboten ngoten. Are kalau tampil indah.
Ari kalau mandek awak ki bentuk tak bener gak setan bagus setan gak gelem ngulukul kok setan gak gelem ngelakoni aku ngajak nyimpang ngajak setan ki ora kok nyimpangi nyimpang salah ya ora ngajak ki seneng seneng kapano susah bar seneng wong urip bar seneng kan susah tapi nek ngajak ki golek susah golek munggah ngene engko dadine kepenak setan iku mau golek seneng tok gampang kuatir Pak gampang kuatir khawatir niku sesuatu mboten sami kalek karepe ngoten niku seolah-olah khawatir iku penggawean ati ka ngajari aku nek setan kuwi ngajari iki seneng tok keman iwak babi iki dipangan enak iwak macan kodhok wah mara jenis suwiki ga mekakake oh enak tapi itu kecil enak suwiki ambek cai domengi ketok ketonan ngene kate mangan suwiki yo cok kabeh mlayu kancane dhewe iku ora bener kuwi srame ngono padahal kan sing dihak sing sing ra diolehi sing diharamno iki yo ana papat cak roh kuwi nang donya iki manyit getah babi celeng termasuk asu telu papat barang iki kena tegese halal tapi nek nyembelih iki ora nganggo lading ora nganggo asma bismillah dicepet lawang tabrak nang montor ngono ae gak entuk iku aku ora nundung kok. Bicin-bicin nang ngriki. Ayo deh.